Kota? Iya, napa? Kena liwat kini iki kudune bayar pajak. Aku iki bosen. Lah nemi. Duh. Iki jok nenek moyang yo. Iki wis dadi dalanku. Ayo. Ayo apa iki? Mir. Apa sih? Apa? Kota. Kota mangewu. Ngene iki nggo apa? Nggo tuku permen mau entuk sunduke. Lah, nggo tuku. Wah, sederhana. Aku dilihat ning ndi? Aku dilihat ning ndi? Bisa ora yo? Iki gara-gara dia. Kakak sisan yo. Enggak yo ngono. Ndek mana iki tak lagi nih. Malah rono. Kuning dingin iki saiki. Aku dilihat ning ndi yo? Ndi sisan mang bolos tok ae karena. Hah? Mas. Kuning dingin. Nek petok Mbak Yuku terus piye iki nasibku? Alah dek omelin men wis lambene koyo lombok pedes nangis terus. Ngene iki. Nek kok saiki. Ya banget aku iki. Wis Mbak Yuku tak jelas. Ayo Mbak jelas. Ayo Mas. Ayo. Panas ses kok ada rokok. Dari kunci aku tuh. Buat main kunci ya aku iki. Nyarong. Loh, San, kira-kira betulan. Mati aku ketemu Mbak Yuko sing galak iki. Aduh. Di storane. Restoran opo? Goci aku silang. Siah. Oh, bayani cah iku mau. Cara nang Mbak Yuko ya mang wis. Entek tak sikap walak-walik. Nah, mosok. Aku ki bosen mleteke ya. Preman kok sopan lu dulu ketak aku. Yo, kok barang. Terus ngadu yo. Kae musola adu kok. Ana sing ngene. Min. Nganti petok Mbak. Mbak tenan ora niku. Ngene yo. Nek kita kok Mbak. Maro mae. Main ndi mae? Ini misalnya ngaji karo Pak Ustad ya. Oh, gaya. Aku ngaji. Aku kok mbok takoki ngaji ku nek ngaji lah aku. Kok bodoni tadi aku tak campur kopi ya. Aku bodoni. Sopo sing bodoni jare Ustad Hasan bodoni saya. Tak kandani ya. Iki ku kok duwe amanat. Nek mbok kandak nambahku berarti iku dosa. Nek dosa kan kudu guna tau. Aku bener apa yo? Wong akeh premane ngerti yo. Kayak iki masa gak ngerti gak tau masalah tambahane. Kenapa itu kan? Apa tuh emang? Mimin ngono cak lawar ning desa-desa. Ayo tapi ayo apane kon tidak aku gelem macak ngono lho ndi. Wah, wah heli maksudnya tak pulang. Kira adikku maiku. Mae. Iya mae. Tukang culuk preman ku. Mae nang musala melu pengajian. Apa nang musala? Tobat dekne. Aku jenenge warung kopi. Jenenge nang musala piye iki? Aku mau dikai amanat nyampe nombak. Nek dene wis tobat nang pengajian. Berarti iki bodoni aku iki to. Iya, aku mau diamanat ngono. Piye bocahku iku kok kayak ngene? Ayo kita ikan lewat sini. Siap. Ayo tak jalan kamu. Ayo. Mau ada bajumu nih dia orang itu.
seneng dhewe ngono kuwi. Saja iki tak cicil. Iki lu kan jahit iku Kang Pitu. Oh, ngono ya. Sing kok iso ora aku. Nang jadi ya sing to yo. Iku wae bideng. Karo wis teman, jalur dia kana to. Rane Mbak Yu, aku mau jelebon operasine iki wis operasi apa ya? Aku sing ada duwe aku tuh aku ngono kuwi. Nek saiki karepmu karo apa sekarangmu? Tak aku sing ngomong. Monggo Dik, nyerok ini. Iya, dia jujur ngomong. Terus apa mas jenenge? Wah, kira. Shelly. Lah, seneng sekali. Ya wis nyepurane. Udah emang apa mbok permasalahan Ayo apa? ngono to, nek salah kuwi. Ayo ngomong nah. Terus ngono pura ikhlas gini. Lah mungkin dia tangan kuwi tidak lho. Iki apa jajal kok. Sepura. Oke lho. Nyalane nani. Mbok kon tobat kon dia aku ngerti lah. Iso nek terah niat apik. Mbak Sally. Tak balik nang lima meneh. Gak usah pepean ae. Lah yo kok gak jadi masalah lah. Ora. Bae apik to ngono aku ki jas 10 juta dia mei. Apa kowe ngene iki? Preman mati kok yo beneran gak delok iki nang dia apa, nang bacaan apa jajan. Nang Ayo milang guru-guru ini kita. Kamu saya. User. Jadi tidak nang mbak aja ibu kaya apa kuwi. Ya aku saiki tak tobat aku wis Tobat apa? Kalau bojone aku tau wingi jarene melok pengajian. Nah, tekan ndi warung kopi. terpaksa mbak aku terpaksa. Paksa kene sih. Hah? Kene paksa kene. Lah kan aku yo kudu ngombe kopi ora oleh kopi. Cawe itu yang kok kaya ngombe kopi mikir dia apa jajan. Tak tobat dhisik Tobat apa? Nah, elah kowe ngomong tobat ya sangar tobat. Sesuk aku tak mlebu masjid. Mlebu to sandale paling ning ngarep tok. Iya ya. Iki gara-gara Ciah iki aku wis seneng ngene. Ayo ana ciah malan. Ya wis. Bukan biar. Menang saiki. Oh, nggih, Mbak pripun pesenane mau? Pesen cake 10 ya. Oke. Lu kartu pripun? Iku lho Black Forest. Apa kuwi, Mbak? Black Forest sekali Mbak. Mbak. Awas ireng Black Forest. Black Forest. Oke. Tak bisa. Cake itu yang suka pintek mati kalau lo jenenge cake. Wes bener iku. Di. Steady. Wis aku kan tak tobat sesuk. Game mana kau mau? Game bon. Sepurane iki Mbak, yo wajib kalau main